Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi akeh kedadean perkara kanggo ngunake nalikane Kanjeng Nabi Muhammad dilairake kanggo ndasari tondo calon kenabiyane lan mangerteni nabi kang dadi pilihan pangerane langit pitu dipun tambah penjagane rupa malaikat kang mesti nurut perintahe jin lan setan ra bisa munggah sanalika lintang cumleret do temurun nyedak nabi kang mulya katon padang dunya mergo cahayane nabi ngalahake geni sesembahan dosirep do mati gedung kerajaan podo bengkah ambruk kerusakan iku kabeh perkara kanggo mungkin layani pengadatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi
salatan daimatan bidayah